Oke Bolo, selamat sore atau selamat malam para pemirsa ya. Kali ini kita berada di Desa Ndeyeng, Kecamatan Ringenrejo, Kabupaten Kediri. Kita kali ini menemukan salah satu sound system yang bakalan ikut dalam acara Karnaval Desa Ndeyeng, kawan. Dan di depan saya ini ada M4D Audio, M4D Audio Blitar eling kuwi lek ra salah. Daerah Danau eling kuwi M4D Audio. Oh, daerah Danau insyaallah loh. Dan didukung juga oleh Banana, Hoki Banana. Bos gedang sing paling ayu dewe loh, ada Hoki Banana sebagai supplier atau penyedia aneka jenis pisang lho. Iki enek apa iki jenenge tumpeng pisang. Ini untuk kembali lagi bersama M4D Audio, nah, bersama tim sotoknya ini membawa 6 subwoofer full paratel ya. Bo kita itu lek paratel pusat sing dhuwur lho, sing dhuwur kayak paratel bolulasan nggawa nembok mesine 1, 2, 3, 4 petang sap lah pokoknya. Jadi bolong bok. Terus sing ngisor iki paratelan selikuran lho. Sing ngisor nggawa loro, dadi selikurane loro, paratele wolulasan enek 8, dadi kabehe 6 sap ngono lho pokoke. Intine ngono. Aku dhewe ra patek iso ngitung kok Bolo. Terus didukung bersama pemuda RT 01, RT 2, RT 1, RT 2 iki. Didukung oleh kalau pokoke panggah Banana Hoki Banana, supplier pisang. Oke, kita lanjut di lokasi lanjutnya sing ngarepe Jackson ya Bolo. Sing pengen adol gedang apa tuku gedang iki enek Banana Hoki sir tuku Bolo. Bose wayu Bolo jarine biduane kene lho. Oke, untuk penampakannya dari M4D Audio seperti ini. Gawe lo ne enek loro, terus middle custom ya enek piro iki? Enek 6. Sementara penampakannya dari M4D Audio. Oke kawanku, nah setelah M4D Audio sesok ya mau isu. Omong ya. Tapi ya mbolah sesok ketentuane sesok. Oke, ini ada Ramona Audio Tulungagung setelah ada M4D Audio. Penampakannya dari Ramona Audio membawa 5 sap setengah lek rumah saku loh. Mergo nyampinge 3, nyang dhuwure 4, dadine kan 12 dadine 6. Heeh. 1, 2, 3, 4. Ada Cirolu, rolas 6 sap berarti Bolo ya. 6 subwoofer. 6 subwoofer ya. 1, 2, 3, 4, ping 1, 2, 3. 4 ping 3 rolas bagi loro 6. Kabeh 6 sap iki untuk Ramona sik. Gunane lighting, parlet, lampu-lampu lah. Gawe RDW RT 24 juga. Situasi ini mulai rame kawan. Untuk lokasi Jackson ya kawan. Bakul paling rame kene ketok kawan. Ki arepe di Jackson untuk Ramona Audio. Untuk sape gawe wolulasan. Ya hitung-hitungan dhewe lah Bolo, anune lampu-lampune ngono kuwi, blokane parlet, lighting ngono kuwi. Pokoknya aku mek ndudoi infone seperti ini. Ramona iki lho. Seperti ini. Dhuwur yang gawe apa iki? Lenere custom.
kui enek 6 berarti. RT 24 enek 4. Seperti ini penampakannya Ramona Audio. Sek loading kawanku. Oke, kita lanjut di lokasi cek sound. Di Barate Ramona ada sound system apa. Untuk daftar hadirnya sementara ini ya. Untuk Ramona Audio. Oke, terus selanjutnya di Barate Ramona tadi ada AGS Audio. Kandat Kediri goloi membawa full paratel tapi speakernya ketoke RDW PD apa lho 18 PD lho. Oh pirang sapi 1 2 3 4 5 6 sab lho. Gawe Neora atau rudal lek ra ngono ngarani taso. Tasone pasang sitok sian. Terus liyane linerai custom. Enak 4 nyewonengan berarti 8. Sek loading urung mari. AGS Audio Kandat Kediri full paratel. Iki boke jero kuning. Jadi tak kira lek speakere sing kuning bae boke sing kuning. Boke jero dicat kuning njaba ireng. AGS Audio Kandat sek loading. Kita rudale mek sitok kuwi. Apa ya engko sik ditambah kita sitok kuwi rudale. Singge nulup-nulup AGS Audio. Ya, selanjutnya kita cek sound yang lain ya. Selain ada AGS dan Ramona. Oke, selanjutnya setelah AGS ini kita ketemu dengan Tribuana Audio. Tribuana Audio ngendi iki? Kita iso nyari kita bolo. Sek pertama kali kita ro Tribuana. Ketoke iso nyari iki. Speakernya gawe RDW karo paslap ketoke. Gawe paratele patang box. Terus karo planare ya patang box. Jadi 6 sub. Sementara info ini bersama tim ngeyel nekat atau apa iki. Tribuana Audio. Penampakan yang ini lek wong ini izin bolo. Video ini ki izin dadine. Ada. Tribuana Audio bersama HD Tech Linerai. Wis ngono kuwi lah, ora paham aku. Sawangan dhewe lah ya daftar hadire yang ini iki pokoknya. Oke, ini kita selanjutnya kita ketemu bersama Sadewa Audio. Channel Sadewa Audio Kediri mbuh iki. Kedirine ngendi ra roh iki pokoke Sadewa Audio pokoke. Sek ditoto-toto kawan. Kaya sing ku ya kaya kenal aku tapi ya mbolah ra roh. Sek lekas cek sound. Iki nggawa paratelan bolo. Speakere pas laptop berarti ketoke. Mergo yamene ra patek ketok bolo. Tampakane ngono kuwi. Iki mergo wis mulai dionekne. Ngono. Lek masalah sound iki sound ngendi ndak paham pokoknya daerah Kediri lah. Sadewa Audio. Arepe ngonten mang etan udan deres bolo dadi ya sementara ngonteni ning petengan ngene iki. Penampilane ngene iki bolo sian. Ketoke banyak sound baru-baru nanti di acara Karnaval Desa Ndeyeng iki bolo. Ketoke karek kulon kono balik nang etan bolo iki. Ketoke lho iki kulon dhewe ketoke. Deretan sound kulon dhewe Sadewa Audio. The King of Kediri. Sadewa Audio. Loading persiapan Karnaval di Ndeyeng 2025. Lekas jonek-onekne.
Sadewa Audio. Nah, dioperatori langsung oleh Mas Faiz kita bolo. Oke. Kita iki Mas Faiz. Faiz Custom Box Maliran. Ngoperatori Sadewa Audio untuk Karnaval Ndeyeng Ringin Rejo 2025. Oke, terus selanjutnya ini ada Kevin Audio Kediri. Iki akeh sound Kediri, arek Kediri ngentis nggak paham dulu. Iki kita emek titik iki bagian ngarep iki. Planar 6 sab ya dulu. Si Iki ngatik to kita ya. Tidak nih kita ya. Siji loro telu papat lima enam sab bolo ya. Kevin Audio Kediri ya. Ini lagi ngeceki lampu-lampu. Seperti ini kita enggak cek sound biasa, kita enggak ada dancer racing. Kita enak dancer engko ning Ramona Audio bolo. Lek share delok. Kevin Audio Kediri juga persiapan di acara Karnaval Ndeyeng Ringin Rejo ini bolo. Ikut serta meramaikan acara tersebut di Desa Ndeyeng. Kevin Audio Lighting Kediri. Iki poweteng bolo iki enek Kartijaya Audio iki. Nggo pirang sab siji loro telu full planar 6 sab. Kartijaya Audio disewa kulon berarti. Ora ketok bolo. Kalah karo lampu. Full planar pokoknya intine. Iki Kartijaya full planar. Nek kecenge nganu iki, kencenge di lapangan iki. Cedeke Raja Aves Audio. Terus selanjutnya iki ketoke kok Nyusakila Audio. Iki son tuan rumah juga iki Nyusakila Audio. Nggawa patang sab mekan bolo iki. Gensete tadi didewekne kae. Berarti sesuk digeret troli, tumpakne troli, digeret Nyusakila Audio 4 sab. Sik arepe di Jackson bolo. Sik loading Romari. Jadi main lokasi iki mang sore berarti ya. Patang sab Romari ya. Oke, selanjutnya kita melihat di timurnya perempatan Ndeyeng katanya ruame tadi Jackson nih. Bosone apa? Oke. Dan kali ini kita ketemu dengan sound legendnya Kediri juga ya, termasuk ya ada Cahaya Audio Kediri, cepatnya Cahaya Audio Selodono Kandat paling Selodono ketut Kandat kali. Membawa liner baru bolo. Liner TBS CN6. Liner TBS komet tanpa batas saling. Terus karo gawe paratel. Mestine ya bolong sab lagi 1 2 3 4 5 6 sab bolo baean. Kayak gede tapi 6 bae. Terus gawe taso loro karo liner custom 8. Power-powere ngono kae. Sek persiapan di Jackson iki. Jajang ngingo etan kae son apa etane Cahaya kok enek son kaya iya. Kok kita cek di Jackson nanti ya. Sementara infone seperti ini. Terus iki nek etan ning anu ya enek Karti Audio. Metu loro kita Karti. Ronggon. Ndek Ndeyeng etan dhewe karo Ndeyeng tengah. Iki karek
dionekne para merga sing ditunggu ning kulon. Parti Jaya Audio.